Janeng nandho matur hidayah ingkang sampun kondang kapurna sakindering Nuswantara ing wekdal siang sonten menika dereng mangayu bagya hadatipun panitia Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi pengaosan menika mugi-mugi tansah berkait dumateng kita sedaya lan para jamaah muslimin lan muslimat mugi-mugi tansah angsal hidayah saking Kanjeng Nabi angsal barokah Gusti Allah dene kawula sak rombongan saking nandha matur hidayah kajengan wedalipun ingkang sampun siyah lan ngancing sonten kemudian kawula sak rombongan badhe angaye jejibahan dari makarya wonten ing wekdal Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika samangke badhe kawedhar sabda wonten panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kyai Amiruddin SPDI saking Kelacapur Sari Petanahan wonten basanipun para bapak ibu kaum muslimat sugeng lelegahan sugeng aos kantos ing paripurna adicara menika para bapak ibu kaum muslimat kalmati mekaten selawat salam kali subhanallah dene wekdal salajengipun